Monggo nduk niken Salindri kepareng minggah wontene panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Mangga-mangga genduk niken wonten ing panggung paling iya ora asli mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang di jalan Insya Allah tadi mualek. Disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken tekoe sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel, malinge. Ya aja meri kok. Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Mbak Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh. Kula munggah jegoki wau. Ora masak. Rezekine dhewe. Mangga lho niki genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, Derek Tepang. Nggih. Kula niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejeb kula niku to. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Niki namine Mas Alek ngono. Kok kinten lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih. Mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus teko ning gone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah. Jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. Telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajak wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awake. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye? Nak kono genah ambune iki tak ambune Niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi Pak sepuh salim bareng kowe sing saliman nak salim sik karo Niken coba 7 dina 7 bengi iki ora ilang coba Pak mumpung sik anget Pak wangine Casablanca iki parfum luar negeri original salim ya Bu ya Bu ya loh fresh care iki fresh care kok bal pirik ya Bu iki antarane fresh care karo bal pirik sudah masa perkara salim kok yo wangi ya cantik nggak boleh gitu salim dulu alhamdulillah anak kita ya wangi jane wangi kayak apa kayak kecing-kecing piye ngono iya bener
Gara-gara bar salaman karo kae mau lho dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Oh. Ngoten niku. Oh iya, Iki ora tuwek lho. sapa sing ngomong tuwek? Kamu lho Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Ha nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak sing tuwek kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Mosok nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom po tuwek. Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek kabeh milih nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula. Nimbali kula. Kalian Palek. Kalian Padek garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Lha kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Padek gareng. Nek dilone apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sawan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika. Ayo ndang. Ingkang Sing ndi? Endi? Ayo. Nika, setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya, Wis dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Kan, mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempolnya lagi goleki lho, Nduk. Ya. Lah, nika wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon mangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Nyapa? Jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Tekan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min 2 mataku. Ndak patek. Oh, min 2. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah ya, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan ke Parang Mingga. Nggih, terus. Elah.
Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepuatas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur enek jalure dhewe. Wong ke sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pak Rinasa nggih, Pak. Nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare Loh, sing ngomong sapa? Oh, ndak, anak baik-baik kok. Fitnah nek ngomong met anak malah wis nglairke kok. walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Ngente bosen ah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya ndak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lho ki, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di Roman. Iya, kita roman bagaikan bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Dene iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Dene kok rezeki kok. Rezeki kok. Iya, ora apa-apa. Nah. Bawa. Bawa. Yen bos rina Gareng arek kayanen. nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah teteke ki ngene. Sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi ning omah ki wonge mekrok ngono kok dadi.
Iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean? Alah. Hingga ratri Lan Kang Mas Apa wong ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku heeh lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih tuh, tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh asine wah makasih omonganmu lek ganteng sawang luwih ganteng lek ora disawang oh tak kira ngelem ganteng ternyata nek gantengnya ora disawang mak ya madhepmu rono nah madhepmu rono wis sak kecekele Pak sak entuke iya barang larang iki kok wis jan ya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah upama kowe duwe anak kaya niken piye hah kok upama duwe anak kaya niken wah tak jaga awan sore wengi Pak tenan nek ngomah tak tutup pintune turu ngono tak tutupi selimut tak buka tok tak tutup neh ngono Pak aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki tenan wah anakmu ke ya kok tutup no nah kok tutup tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup ayo mlaku karo mlaku cahayu Kangka gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadek kok kan aku kadang kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane cangkemmu lho maksude ngopeni para pesinden lho carane piye ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no sikil maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lah sikil siji ra kuat yo sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah nyah atuh piye manut bapak to oh sikil loro nggih bener Pak berarti sampean madhep rono merangkak lah lho ndak gitu iki sing dedeg bokonge diangkat nah lho ini sing dedeg iya ini malah romantis ada itu suasana kayak neng taman bayangke iki kayak neng taman terus iki nggon lincak nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk kowe penak aku ngampet apa-apa kan aku kan oga sak jam lho iki tenan nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho wong dhewe lungguhi geger kok nyetrum teko ndi iso teko kene iki cenut
ndasku iso cenut-cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku ora perlu suntik. Jajal aku nih. Aku telaten minum biomoringa. Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Napa Pak? Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti iso. Yuk. Nggih, Mbah. Dereke Mas Bayu. Yang mau kapaskan keliling-keliling kota, hendak lihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Niku putrane Mas Bedu. Tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Mangga. Mikir diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu sih. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jadi iso-isone nglakoni yo. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ampun. Jan elak. Men Men ora kon nyawer jare. luar biasa.
Ben gak nyawer. Kandungannya penting sehat, Mas. Pokoknya yang penting sehat. sampai sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet Wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tua ning klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Wih, tenan. Niki siji. Ya ora gingsul. Lha, Pak. Nyat keturahan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah putih. Sadare kula. Kula Lagu napa monggo? wis. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Ya niki tapi di Lurah ngetrep, lurah Bejoho, komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. nah. Berarti saya kurang 99.000. Nah. Dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kalian Bejoho. Mbah nun sewu Mbah. Mbah betul, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Wong dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendalik, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki Mbak. Lah niki Bang bedo kali Bang Ngetrep. Ngetrep. Tetangga bisa. Elak. Mbah Kuansen pun Sendelu, mantu. Pak. Kedalu. Jadi, Cek, Bapak. Hah? Monggo. Si Oh, malah. Sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Iya. Ora Oke. demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Anjir. Menika Pak Demang pundi nggih batik. Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Ngetrep. desa ngetrep lagi. Oh, Oh, nggih. Nika tasih kuwat demang-demang Mas Gareng. Oh, ngoten. Mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biyen Simbah Reksa kesan mboten kualat. Nggih. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. mawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih niki lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Mbah. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Niki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Oke, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab mohon mboten ngapal nek mboten buka kitab. Nggih. Malih jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarien syutinge ketutupan. Nggih. Tengandap mawon, tengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, Engko Pantesan ket mau nek kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. oh, sing ditekoke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Wih, Oh, sigar. nyuwun sigar, Pak. Ya. Oke, DP Rien nggih, Pak. DP Rien. Hmm. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Rien. Nggih separuh sik. Mengke malih nggih, Pak. Mengke lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lah Oh. jenengan dereng malah wis Nah. nyanyi. Beh, Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh. Kayak Demangku. Hah? Kayak
Demangmu sangu lah. Demangku sangu ora iki. Hah? Pak sampun lho Pak mboten usah napa to koe. Dan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to Pak. Siwi malah sak dilunasi wiku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih Pak nggih. Wong Kiris iso to kiris. Kiris. Nah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa Pak? Manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya Pak. Oke. Jenengan apa Pak? Derek. Ya, derek. Oke. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Sambat kula niki kuat ning pase ninggal lunga waktune Yuk, lihat kamu. Terima kasih. Wah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun. Dilunasi tenan iki. Nggih. Oh, nggih nggih Pak kula niku. Jane wis ora arus. Lali lho Pak. Nah, Wis nglali ya to. Oh, mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin, Amin. Amin amin. Nggih, matur sembah nuwun sembah Pak. nuwun. Cih. nah, Pak hebat. Bayu terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para demang anjing. Wah. Kula sing matur sembah nuwun. Terima Ih, kasih, matur Pak suwun, Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten napa. Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Nggih, khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Ya Iya. pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, undang apa tuh? Hah? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, pelangkap ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni Dok Niken, Nggih, Bapak. ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo kapure Solopel nggih. Nggih. Nggih, kapure Solopel nggih. Oh, Nggih, ya. nggih, Oke, nggih, nggih. nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampai ke sana, Cok. Ya. Solopel aja.
Piye to wong. Oh, kok malah Wis kesel-kesel ngopel kok malah saweran dereng. Saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih, matur nuwun. Asline niki wau sing ken solo spele aku. Oh ngono. Wis apa, Dok? Lho niki. Loh, saged, Pak. Pak sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh ya bener-bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kon solo Oh, spele kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen-gen lekas ya. Oh, ngoten nggih. Ya, Kula oke. tak istirahat riyen ya, Pak. Nah, Mas Gareng, Mbak Niken nggih. Nah, nak jenengan lak pun nyiapke. Oh, siap, ya. Beten Mbak Niken. Nah, Gendut. komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Dandim Yen komandane Polres. dan res. Nah, nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Ah, iki siap ke? Ah, miki. Ah. Oke, Mbak Miken, monggo. Nah. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane anu komandan klepon. Disiapke niki Purbawasesa teng jenengan. Siap, Greg. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, Greg. Deh, ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, Kanan. Ya kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, oke. Kancane. Nah, kudu rata. Tegak, Greg. Kiwa jungket, Greg. Apa kuwi? Skill kiwa maju. Oh, sedikit. Maju sedikit ya, ya. Oke. Signature, Greg. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen lho kiri tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah. Begagah gerak. Ayo kudu manut. Ya. Nganwa pori. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak. Nek ruk-ruke bareng yo. Kan garuk-garuk tuh, Iya. Pak. Dekek sithik. Lah gatel ora lek tiga. Aku yo gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya, gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya. Ya. Kita hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Cocok. Terus Kayak contohnya Dek. Oh, ini di prakteknya di sana. hadap Ya. kiri toh kiri. Kiri. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Oh, jendite piye? Pokoknya sing jentit, pokoknya juwentit, jan jentit-jendite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, Bokong Semok coba. Kendangane Mas Bokong Semok. Kendangane Mas ya. Bokong Semok. Mas sing kalem. Bokong Semok. Bokong sapa semok rambut disanggul munyel yo nganggo cocok. Asik. Ayo sing bareng moh aku bokonge sing bareng. Sik, ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi kan depan mungkin ya. Ayo. Contoh ya. Bokong semok
Kaki lino. Mungkin lho ndi. Iki karo iki golek ora ketemu. Glundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Ya. Rata keker sini. Ya. Terima kasih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak Dekareng sehat selalu panjang umurnya. Sampean juga sehat Cahayu. Amin, pangestune Pak De. Lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. Terima I love kasih, you. terima kasih, terima kasih. Mas Gareng, Dawuh, Pak. matur nuwun tak nutuke lakon nggih Mas. Monggo ndherekaken. Nggih, Sukses, matur Pak sembah Alek. nuwun sukses selalu nggih. Ayo Nduk, nutupi marang lakon dina semengko yo Nduk.